Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Walah, raturu guys. Lanjut goreng tahu apa jenjo. Kita langsung ater-ater ke pemirsa. Lalu Mbak Isma mulai merah pagi. Turu guys, gak jajan jam siji wis tangi. Terus semenit lho iki taune. Iki nggo kelan nurung diparut. Kelan ayam. Ini berasi dikum guys. Tinggu wewe-wewe. Ora turu guys. Gak turu berarti pangan kucing. Kok sing ndase ireng? Gak ora aku. Eh bendu terus aku tenan aku. Lebih teke papa to. Nek wis sudah ngomong tak lupa. Iwake. Sitoke kandil nu kok iki. Ya iya, goleki. Ingkung ayame ayam Jawa, guys. Kowe telu. Kowe telu. Iya. Iya, wis e. Iki kowe. Kayak jajane wis ready. Eh. Karek ngadai ya terater. Iya iya. Ning to mbak ning gak kemana anu kono. Orang jajane wis siap. Goreng tahu setengah telu guys, jam siji wis tangi mah. Rene ngilangi aku di ater-ater iki apa mapak guys desa pemirsa, jadi ater-ater si sekar ya ambeng banyu banyu ini sampai mulak malik. Nek ning kampung ngene iki, guys. Loloni ora turu. Nek waya ges desa iwut. Gak turu nek wong kene. Paling nggih jajan marik-marik iki. Rena-rena, sithik-sithik nek rena-rena modele ngono. Jajah, Pak Tape. Tape Nogosari jajah mendut. Wayahe. Nah, adang. Ini aku lu sak depan. Aku mau bae dulu. Cek weteng iki, guys. Halo lunyu lho. Tok. Muat ya langsung 5 kilo. Ini saya kurang cuma 5 kilo, tapi mukanya pintu.
Wong kene iki carane nganu pemirsa, nek ater-ater ngono iki bumbu jangane wis digewek. Dadi ning ndi bumbu jangane? Ya, tak dono pemirsa. Ora kaya ning merah, nek ning merah kan anyar digewek langsung apa? Dadak blender. Soalnya kan nek blender Bu, nek ning kono kan cah enom. Bancaan apa ya dadak. Nek kene kuwi di nek kene iki diulek pemirsa nganggo cowek. Cowek iki ini lho tak dono. Lah. Sak meneh gedhe ne. Iki. Lah. Bumbu jangane wis digewek dadi karek kelan ngono nek wong kene kuwi. Diloloni saurunge, guys. Soale kene sing apa? Kene blender. Mbak Isma apa yang nutuk marut klopo? Ada ngocek bronceng, guys. Ya pengen dono sego. Jenenge ngaruh. Iya lek. Ngaruh, guys. Kan apa? Siapa beli tukang tengah ini? Kaya. Subuh. Ini bak khusus ngaruh guys, juga bak kumbahan ya. Kumbahan di dewi kok. Ngaruh, bapak. Carane wong kene iki bak kowe 10 wae. Carane nggo ngene iki nek kumbang yo dhewe. Lama tuku kiwan. Khusus dinggo ngene iki. Nek ning kene carane kan kaya bak kumbang. Dinggo aku. Oh, pitik wis kuruk. Yo enek kene simpane abang tapi suwe tekele suwi. Guys, ngerti lanjut kelan. Pak Isma pengen ngoceki untuk noki lho. Ngoceki blonceng, guys. Nek ning kene dikelone kuning. Nek ning gone lodeh, nek ning kene, nek ning gone cepu, senengane kluwek, dikelo ireng gethik. Nek jangan gethik. Nek ning kene nggo kluwek rawon, nek ning kono gethik. Iki wis dikeki apa iki? Banyu dikit ya. Jangan wis. Orang kita perlu besar abis ni. Mula yang isi dua tak bawa ni. Takkan. Tahu tempe. Beres, kita nak beres. Kita. Sekarang bangun juga. Ini dia nak cuai angin ya.
lodeh tempe tahu. Iwak tempe tahu. Tahu kan gimana? Kok sih nganain kok cek nama? Mateng gas, jangan nih. Ada nggak tadi sego nih? Ini sekarang tumbang. Pas ya sini. Pas nanti dia. Dari cipi aku tak meresi santan. Dia nasi. Terus pas. Ini tahap kedua. Mandi. Kalau nanti jangan tahap ketiga. Aku ramangan, tak ambil lah, mandi loh. Lebih. Margarin ini tadi cekli aja syutingannya ya pemirsa. Soalnya tripodnya rak. Ibu. Sing dandang karo sing sanget nang nggo kuwi tak tinggal ngising malah wis dadi. Doke bujet. Oh, kaldu. Gonceng, goncengnya digodok. Ini tahap kedua, kelan gonceng. Pertama kelan tempe tahu, kedua kelan gonceng. Mbak Isma apa mandi sih guys. Loh, pelan kedua. Sekonis mateng. Tarik kentas guys. Yalah kemelu. Aku mau sisa napi dan pulang dek. Per. Nanti pakai yang di sana. Isu. Pemirsa konten ini ditutup aing, kok dilanjut. Ater-ater ya guys, wis ngono. Wis mah pamit nek kleh rapemus wis sing akeh, terima kasih sing wis like, comment and subscribe. Wis selalu nyupot Mbak Deni, Mbak Isma, ngisaran semangat masukan, wis ditonton terus iklan wis gak
Skip. Apa ngadu sidik peri, guys. Wis ngono ae Mbak Isma pamit becike titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ora jejos. Nih tak junjungi. Ya,